Anoman kowe. Wah, heeh. Tak ricah-ricah mudar kowe. Kakekane ngidoni ngono iki. Hus, racengesan. Yo candak nyuk munyuk kowe. Edian. Loh, wet. Wah, edian yo. Meremu yo apik. As kowe. Oh, wah. Edian. Bakul sosis iso mere kowe. Iya. As. Apik kowe timbang ote-ote mere. Iya. Wet lo wa. Wat. Ah, candak kowe. Lo. Wet. As. Mut biar wet. Oi. Lo. Oh, Edian. Goleki sapa goleki? Goleki lho. Goleki. Wah.